Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Ngaturaken sugeng dalu saking Borokatang papanggihan dalu mriku wonten Giaran Borobudur Semawur sarangan kalian kula Yuda Mahendra wonten dinten Rabu Surya kaping gangsal bulan Agustus tahun 2016 lan kados sasampunipun Rabu dalu kula ingkang ngrenceng panjenengan sedaya wonten Giaran Borobudur Semawur lumantar 96.8 LPPL Radio Gemilang jendela musik lan informasi lan dalu mriku kita badhe sareng-sareng midhangetaken ingkang samanggih badhe ngaturi babagan kabudayan Jawi inggih menika kalian Bapak Suprojo Hadi Ki Suprojo Hadi panjenenganipun menika dalang ingkang sampun kondang wonten Magelang nggih, Jawa Tengah, Jogja, Jawa Timur ugi nggih. Sugeng dalu Ki Suprojo Hadi. Nggih Mas Yuda, Mas Yuda no Mas Yuda. Nggih, Yuda nggih, Mas Yuda nggih. Sugeng dalu ugi kita remen sanget dalu menika. Amargi kula sampun sawetawis mboten ngabiyantara wonten ing setunggal bulan nggih, setunggal wulan wonten nggih. Amargi langkung malah wonten setunggal tahun malah. Setunggal tahun malah. Nggih. Nembe menika nggih kalian. Nggih, kalian nggih. Nggih lah menika miturut rantaman yang sampun kacawisaken tak dalu menika badhe nggih kados dene nerangaken utawi njlentrehake bab lelampahanipun Sang Pandhawa. Sang Pandhawa. Nggih. Sagung Borokatang sawangke menika Ki Suprojo Hadi ingkang sampun menika wayangipun sampun tumpuk-tumpuk menika wonten siring tengen menika nggih sawangke badhe pun lakonaken nggih mangke Ki Suprojo. Lan awan supen sagung Borokatang panjenengan ingkang badhe nderek agengipun atur mbok menawi ingkang badhe menapa wonten pertanyaan samangke saged pinarak wonten WhatsAppipun Radio Gemilang nggih wonten 081578968968. Uta panjenengan ingkang dalem menika sinambi midhangetaken wonten kanal YouTube-ipun Radio Gemilang monggo dipun pinarak wonten Gemilang FM Official. Dalem menika ingkang badhe dipun sumangkaken injil menika Sang Pandhawa. Sang Pandhawa menika menapa samangke Ki Suprojo ingkang badhe ngaturaken. Monggo. Nggih, kula bali malih sugeng dalu sugeng panggihan para sutresna budaya mriginipun budaya ringgit utawi masyarakat pewayangan ing wewengkon Kabupaten Magelang. Kita ialah ngurmin ngaturaken panuwun kalian ingkang gawi ya menika tentu kemawon ya menika pemerintah Kabupaten Magelang, Bapak Bupati Gangsing Wamuji lan sak andhanipun. Dalu menika kula badhe ngaturaken bab sejarahipun Sang Pandhawa. Sang Pandhawa kula wiwiti semangke saking pembacaan ning kula amargi kula pitados
para nupiksa utawi para pamirsa utawi para pandemen siaran budaya menika kula pitados sampun sami pono kalian bab Pandhawa nggih ning mangke badhe kula pendhetaken Pandhawa iki kepiye to. Lajeng ingkang langkung lebet malih Mas Yuda mangke kita piye to wayang iki sakjane kepiye to. Nah, kok nganti masyarakat do nganti nek mersani do nganti seneng do nganti wah sewengi napas kok ya do betah. Kula piyambak penasaran nih Ki sama kayak Pandhawa kan ngertosipun kan 5. Nah, 5 iki apa wae, napa wae. Nah, ini kan cerita niki ingkang badhepun sampeyan nggih. Nggih, Mas Yuda. Dados ngaten. Saderengipun lumebet wonten ing Sang Pandhawa. Wayang nggih, wayang kula wonten kalih versi nggih, menika versi Mahabharata dalam Ramayana dalu menika menurut saking Mahabharata. Menika wayang menika sanes tiyang ning nggambaraken lelampahanipun tiyang gesang. Nggih. Pramila tokoh-tokoh wayang menika tokoh wayang sedaya mboten wonten tokoh ingkang sempurna. Amargi wonten ing masyarakat wayangan wonten. Wah, Kresna kuwi paling apik, paling titis, paling nggih tetep wonten cacatipun. Lah, filsafat ingkang dadi kula aturaken dalu menika, bilih wayang menika ora ana wayang sing watake dalam cerita mriku ora ana sing sempurna mboten wonten. Iki nggambaraken menungsa mboten wonten ingkang sempurna, magi sempurna menika namung kagungan dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Terus filsafatipun ngaten. King menapa kula mendhet Pandhawa amargi sampun kathah dipun pitepangi kalian masyarakat pewayangan ing Kabupaten Magelang. Nah, ini mumpung kesupen kula ugi mumpung mboten kesupen kula ugi matur kalau kula dereng nyunidin kalian Ketua Pepadi. Lah menawi badhe siaran menika kula wonten ngersanipun Ketua Pepadi Kabupaten Magelang nggih menika Ki Radio Harsono saha sesepuhipun Ki Muhyad Adicarita kula Cumantaka menika nggih menika kenging punustani Pepadi katen kemawon ngisi wonten ing dalu menika nyuwun pangestu kemawon. Ngaten Mas terus suatu organisasi kita ya harus minta ya harus yang kronologisnya ngaten. Wangsul wonten ing wayang nggih. Menika Pandhawa menika wonten gangsal. Wis sedaya para pamirsa, para pandemen, para pamirsa sampun. Nggih menika ingkang pembayun utawi barep nggih. Oh, ingkang barepe. Nggih, barepipun. Saderengipun nggih Pandhawa menika putranipun Prabu Pandu Dewanata. Nggih, Prabu Pandu Dewanata menika rumin salah setunggaling narendra yang jumeneng wonten ing negari Ngastina. Nggih. Rikala semanten padosipun garwa menawi wonten ing pewayangan yo alap-alapan namanipun. Alap-alapan menika wonten alap-alapan Kundri. Menika Prabu Pandu Dewanata pikantuk yen menika gancaring carita kemawon. Pikantuk Dewi Kunti kalian Dewi Madrim. Nggih. Lah ingkang Prabu Pandu kalian Dewi Kunti wonten ingkang nyebat Kunti Talibrata, wonten ingkang nyebat Kunti Nalibranta. Menika paraban menapa? Mboten wonten nami jangkepipun. Kunti nggih. Kunti Talibrata. Nah, jangkepipun. Nggih, jangkepipun panci asma jangkepipun Kunti Talibrata nggih. Kejawi pikantuk Kunti Talibrata ugi pikantuk Dewi Madrim. Nah, Dewi Madrim menika ugi saged dipun gawé dening Prabu Pandu dene ingkang kalian Dewi Kunti Talibrata nika peputra 3. Nggih.
peputra 3 ingkang mbajeng menika menika naminipun asmanipun alit menika Kangka. Nggih, Kangka lajeng wonten ing mestani Wija Kangka, wonten ingkang mestani Dwija Kangka wonten. Menika saking amargi menawi mriki ingkang kondhang rak gagrag Ngayogyakarta kaliyan gagrag Surakarta. Menawi cara mriki nggih menika Wija Kangka utawi Wija Kangka. Ini janipun aslinipun namung Kangka. Menika putra mbajengipun Prabu Pandu kaliyan Dewi Kunthi Talibrata. Dene ingkang nomor kalih nggih menika Raden Hari Bima nggih. Aslinipun naminipun namung Sena. Nggih, namung Sena. Ageng menika. Mboten Sena menika wonten sejarahipun rumiyin wonten gemilang mriki sampun kula menika rumiyin lairipun bungkus. Oh. Ingkang saged mecah bungkus menika salah setunggaling gajah. Gajah menika namanipun Gajah Sena. Nggih. Ingkang saged bedah bungkusipun dipun jaja mawi gadingipun menika Gajah Sena. Nah, menawi sanggit kula nek kula pas ndalang pecahe bungkus, bima bungkus menika nek sanggit kula amargi dalang setunggalipun sanggit naminipun nggih. Sanggitipun nggih garapan ngoten nggih. Garapanipun benten-benten nek kula sanggit nalika bungkus menika pecah menika astanipun jabang bayi amargi menika sampun dewasa dereng pecah lho bungkusipun. Ngantos dewasa ngantos nggih remaja lah. Remaja tasih bungkus. Tasih bungkus. Lah gegaman sak tayangan ku mboten ingkang temomo. Lajeng wonten Gajah Sena menika pun gading bungkusipun pecah, astanipun menika nyampluk. Astanipun sang jabang bayi menika nyampluk gajah menika. Pecah gajahipun. Gajah Sena pecah lajeng tilar piweling. Ya iki wis pancen wis pinesti kelawan janji yen aku sing iso nyuwargake basa halusipun nek mboten kok mejahi nek. Sing iso nyuwargake aku ya jabang bayi. Mula jabang bayi iki tak jenengke Sena. Nah, mendhet saking namanipun Gajah Sena. Kekuatanipun ugi dipun warisaken dhateng. Nah, kekuatanipun ngedapi-dapi. Dados lairipun menawi kalian Permati. Ini sampeyan Permati sampun Janaka. Lairipun rumiyin Sena, rumiyin Werkudara. Ning mangertosipun Padanawa rumiyin adinipun. Lah ngantos adinipun lair dereng pecah kok. Bungkusipun ngantos adinipun lair. Nah. Menika kula bali saking Kangka. Menika putra Prabu Pandhudewanata ingkang patutan kaliyan Dewi Kunthi menika kekasih Jawata nggih menika Sang Hyang Darma. Mila menika pinundhut putra dening Sang Hyang Darma. Nggih, mila lajeng nalika sampun jumeneng Narendra wonten negari Ngamarta ugi dipun paringi asma Prabu Darma Kesuma. Nggih. Dwija Kangka, Wija Kangka, utawi Puntadewa ugi Prabu Darma Kesuma. Menika ugi jejulipun kathah. Nalika jumeneng Narendra wonten Ngamarta menika Prabu Darma Kesuma, Prabu Ajata Satru. Tegesipun mboten gadah satru. Nggih. Lah menika lila legawa kok. Menapa malih namung bandanipun nyawanipun dipun jaluk kaliyan sana dipun ulungaken kok. Dados asma gelar-gelaripun menika kathah nggih. Kathah sanget inggih. Amargi pinundhut putra kaliyan Sang Hyang Darma, pramila jeluk Prabu Darma Kesuma. Menika kasariyos wonten ing dalangan menika
dipun gambaraken kagungan Ludira Seta. Ludira menika menapa Mas Yuda? Ludira Menapa? Ludira menapa? Ludira ora getih, Nggih. Seta menika ora. Ludira Seta. Nah, Ludira getih, Seta menika pethak. Oh, Putih. getihipun pethak. Nah, getihipun pethak. Nggih. Wong rumah wonten lamban Wiratapara, mangke mbok bilih nganu. Mangke saged wonten garingcenganipun sampeyan rak memperkenalkan rumiyin. Nggih. Filosofipun menika tiyang yang mboten gadah satru. Mila dijuluk Prabu Ajatasatru. Nggih. Prabu Darma Kesuma. Amargi dipinundhut putra dening Sang Hyang Darma. Nggih. Lajeng wonten ugi wonten Prabu Guna Talikrama. Nggih. Wah, pokoke wong kathah sanget amargi saking watak wantunipun ingkang sae. Nggih. Lila legawa, mboten nate yang putra pembajeng nggih. Jadi ini kalau secara keseluruhan ini juga tidak sempurna, mboten sempurna. Wayang tokoh wayang sedaya mboten ingkang sempurna, namung gambaran mbok menawi para pujangga rumiyin menika sami badhe niraraken piwucal. Kulo nek menungsa kuwi ora ana sing sempurna. Kabeh menungsa mesti duwe cacat. Ora ana menungsa sing amarga sing sempurna mung kagungane sing Maha Kuwasa. Nah. Menika lajeng menika wau ingkang putra yang nomor kalih nggih menika Sena. Menika pinundhut putra dening Bathara Bayu. Mila menika naminipun kejawi Sena, Bima ugi Bayu putra. Ugi Bayu putra amarga pinundhut putra dening Bathara Bayu. Bathara Bayu menika dewaning angin. Nggih, Bayu nggih. Ingkang nggih Bayu angin ingkang ngatur lampahing angin ya. Bathara Bayu. Pramila menika lah nalika tasih wonten lebet ning sepisan malih menika sanggit kula, sanggit dalang sanes saged benten. Nek sanggit kula menapa kok Gajah Sena wong ming kesampluk tangane bayi kok. Kok nganti moko gajah lho. Amargi nalika tasih wonten lebet bungkus menika dewa sampun Mrasuk nggih. nggih sampun tresnanipun dhateng Sang Jabang Bayi mila Bathara Narada utusan salah setunggaling dewa mlebet wonten ing bungkus. Menika maringi agem-ageman. Antawisipun menika Kelat Bau, Nggih. Kuku Pancanaka. Saking para dewa menika. Nggih, para dewa. Saking para dewa ning amargi saking Godhek Wok Sumbarjojo. Lah menika agemanipun Sinjang menika ora poleng. Poleng niku abang ireng kuning putih. Abang ireng kuning putih. Menika gambaraken bilih manungsa menika anasiripun manungsa menika wonten sekawan to. Versi pewayangan. Nggih. Mengerucut malih versi pewayangan kula. Wonten sekawan to, abang ireng kuning putih. Nggih. Menika sukma nyawa jiwa raga. Sukma nyawa jiwa raga. Nggih, menawi saking basa manca utamanipun bangsa Arab nggih, menika wonten Supiyah, Amarah, Mutmainah, Alwamah. Abang ireng, panjenengan naminipun Poleng. Niku Poleng Ngayojan. Mboten sekedar lurik-lurik nggih. Wah, sedaya menika sedaya wonten tegesipun, wonten maknanipun sedaya. Menika ageman ingkang kados Sirah Naga, menika naminipun wonten naminipun menika Porong. Nggih, Porong menika naminipun. Niku nggih ageman nggih. Ageman kan. Ya benten kalian Kuku Pancanaka. Sumping Sureng Pati Jaroteng Asem. Nggih. Runjung Gureng
ora medeni ning kok malah saya nyenengke. Lah demen tetulung. Oh, ngaten. Lah itu dari segi positifnya yang kita pelajari terlebih dahulu nggih. Mangke segi kelemahannya nggih wonten. Amargi kalau wong ngajeng lak sampun dipenaturaken yen menungsa kuwi ora ana sing sempurna. Lah menika filosofinipun wonten ing pewayangan. Lah mestinipun menika mulai mlebet kurikulum menika kebetulan wonten ing pendidikan karakter. Nggih. Karakter utawi kearifan lokal. Kearifan lokal, nggih. Nggih, ngaten Mas Yuda. Menika saking Sena, Bima, lajeng wau Werkudara, Kusuma Dilaga, Bayu Putra, Bayu Tanaya. Wah. Wong menika ki mawon filsafatipun menika gelung mangkara. Nggih. Endek ngarep dhuwur mburi. Salah setunggaling panyandra kidalang. Watake Werkudara kuwi nek kaku kena dienggo pikulan, ning nek lemes kena nggo tali. Lah engko lak sarwa-sari migunani to. Sarwa-sari mekolai wong menika aslinipun demen tetulung. Wong Pandhawana demen tetulung sedaya. Demen tetulung. Sok sinten kemawon malih meneh nyuwun pangayoman. Nah, lah menika filsafatipun sing sapa nyekel panguwasa menawi negari kita nggih tentu kemawon nggih Republik Indonesia nggih RI 1 nggih. Panguwasa iku ora kanggo nguwasani nanging kanggo ngayomi. Menawi filsafat-filsafat ngaten niku sampun dipun tanemaken dhateng generasi muda, dhateng anak putu, menika mangke kukulipun mangke nggih. Ingat ya bahwa penguasa itu tidak untuk menguasai tapi untuk mengayomi. Penguasa itu ora kanggo nguwasani ning kanggo ngayomi. Monggo menawi ratu ya ora ning ngayomi ya ngayemi. Ngayemi, nggih, leres. Ngayomi lan ngayemi. Ha nggih. Lah menika anggenipun sami sinasa menika Gagah Pituksa godhek kok Simbar Jaja niku manut mboten wantun menawi ingkang ndawi kangmasipun niku mboten wantun nomale kalih ibunipun. Lha nurut nggih. Wah nurut sangat. Menika rak nggambaraken nek wong enom kuwi ya bagaimanapun juga kudu tetep ngajeni karo wong tuwa. Wong tuwane saged yang sepuh saestu bapak utawi ibunipun, utawi kangmasipun, utawi mbakyunipun, utawi ingkang kepernah sepuh, utawi sok sinten kemawon ingkang kaanggep sepuh. Nggih. Nah, menika kedah manut. Kedah manut. Lajeng ingkang angka 3. Putra Prabu Pandhu kaliyan Dewi Kuntri ingkang angka 3 tentu kemawon para pamirsa, para pandemen masyarakat wayangan ing Kabupaten Magelang. Sampun pono bilih menika Janaka. Lair menika sampun Janaka dewasa. Menawi lairipun tak Permadi. Nggih, Permadi menika nami alitipun. Nggih, nami lairipun. Wonten ing kitab menika malah Pamadi. Mboten Permadi ning Pamadi. Permadi, Permadi menika basa pedalangan janipun namanya. Pamadi. Nah, menika putra ingkang angka 3. Saking Dewi Kunti dados sampun 3 nggih. Puntadewa Werkudara Janaka niku putra Prabu Pandhu sakalian Dewi Kunti. Nggih. Wonten pamundhut pirsa menawi kala niku lho Aki ingkang Werkudara menika kok saged dados gadah asma Bima menika nek kula kinten katriyen menika Bima menika merga awak gedhe dados jenenge Bima. Mboten nggih? Nggih. Amargi para dewa menika anggenipun maringi asma mboten waton maringi kajumbuhaken kalian blegeripun. Nggih Sena, Bima. Menapa leres niku? Raksasa dados asmane Bima ngoten. Ya amargi gedhe dhuwur nggih, Degus
gede bagus nggih menika anggenipun maringi para Jawata para dewa anggenipun maringi asma nggih kacundhukaken kalian blegeripun nggih kalian blegeripun menika ingkang tiga nggih putranipun Prabu Pandu kalian Dewi Kunti Talibranta nggih kita lajengaken nggih siap dene kula matur nalika wonten ing lampan alap-alapan Kunti menika rak Prabu Pandu menika janipun setunggal lelampahan yang pikantuk putri 3 langsung nih iya Prabu Pandu menika pikantuk 3 putri ini pun setunggal Dewi Kunti Talibrata kaping kalih Dewi Madrim ingkang kaping 3 Dewi Gendari Dewi Gendari menika Mbak Yunipun Sengkuni ning Sengkuni nalika tasih muda namanipun Rak Tri Gantalpati sami-sami badhe ngalap Kunti sumbar ke kalian Pandu Pandu kowe tanding tiasa karo aku sik nek aku kalah tak tambahi siji ki Mbak Yuku tantang nggih Mbak Yuku iki ya putra watu ya Sulistya Warni ya pancen ayu saestu putra Narendra ingkang tansah dipun ngadi salira ngadi busana kok lah kanyatan kawan Arya Suman kawan Gendari dipun caosaken dipun pasrahaken dhateng Pandu dados 3 pikanipun Gendari Kunti Madrim ning Prabu Pandu niku kagungan sederek sepuh kagungan Kangmas Destarata ingkang kagungan cacat wuta cacat wuta menika Prabu Pandu nggih ngono mboten iki Kunti wae Madrim wae aku leh kuwar mbok telu wae dikersake Kakang Destarata tak caoske kabeh dibagi negara amarga saking raos hormatipun kalian sederek sepuh Kakang Neng nggih wah wis kakangku kuwi cacat kaya ngono lah golek bojo piye nek ora mboten luwih dikersake tak caoske luhuripun bebudenipun Prabu Pandu Dewanata filsafatipun menawi para masyarakat pandemen pewayangan ing Kabupaten Magelang mreginipun utawi wonten ing pundi kemawon siaran menika saged dipun bersani filsafatipun wong urip kuwi kudu tansah ngasah budi ngasah mengisi budi bagaimana kita membentuk perasaan kita karakter kita supaya ngasah mengisi budi mengisi ini rak landep jadi perasaan kita itu harus dibuat yang tajam perasaan kita bisa membaca suasana ngaten menawi kondur saking reksani ringgit kedah wonten oleh-olehipun wah lakone apa to mambengi pami oh Wahyu Makutharama jeblane Wahyu Makutharama kuwi isine pitutur-pitutur kedah mangertos nggih ya oleh-olehane ning sakmenika ora kuwalik kata-kataipun wah penyanyi ayu ora wong jawu lagi wah wong kendel ora kendel wah lah menika nggih mboten kula piyambak menawi nggih tetep awi bintang tamu ning nggih tetep kula jagi marwah pewayangan harus kita jaga ojo nganti wayang kuwi kalah wibawa karo bintang tamu nggih wis semakin ngaten menawi ya awrat tantanganipun wah kurang kendel ngajak penyanyi kurang ngajak bintang tamu kurang apik gitu. Nah, menika sakmenika wis sesuk aja ngundang dalang kae lah menika kalau risikoipun ngoten. Risiko ngoten nggih. Kalau kula matur nggih. Yang akan kita bahas malam hari ini adalah tidak sekedar Pandhawa 5-nya ning filsafatipun nggih.
filsafatipun. Ngasah mingisi budi, memanis dalaning pati. Menika ringgit wonten mriku. Tingginya nilai mila lajeng pikantuk. Apa to sebabnya kok jarene adiluhung sing kepiye? Ya sing adiluhung ana, ning sing nggon wayang sing ora adiluhung ya ana sebab manungsa kuwi ora sempurna. Nah, setunggal angasah mingisi budi, memanis dalaning pati. Memanis dalaning pati. Iya. Lah cara tiyang sepuh rumiyin rak ya golek dalan padang. Aja nganti ketutup lawang tobat. Nggih. Nah, Saderenge mriki. dan memanis dalaning pati. Wong mati kok malah dimemanis ya dalane mati. Aku sepengen mboten ngaten cak-cakanipun. Tegesipun saderengipun menungsa menika wangsul wonten ing asal-usulipun cak pejah ngaten kemawon lah. Membuat bagus. Nah, nilar amal ingkang sae. Ra ngaten. Menika naminipun memanis dalaning pati nggih. Aja nganti ketutup lawang tobat. Kala wau sampun 3 nggih putranipun Prabu Pandu Dewanata yang saking Dewi Kunti, setunggal Puntadewa. Ingkang kalih Werkudara utawi Bima utawi Sena. Pinundhut putra dening Bathara Bayu. Menika terus ingkang kula betur iki panjenengan menawi mriki ringgit gagrak Ngayogyakarta. Magelang menika rak secara budaya, secara culture atau kultur niku rak tumut Ngayogya. Nggih. Ingkang nomor 3 menika nggih Pamadi Permadi Ti Janaka. Wah menika kuwatah sanget amargi para dewa nggih. Mundhut putra, pinundhut putra dening Bathara Kamajaya. Kamajaya. Janaka menika menawi kalih Arjuna nggih. Lah Arjuna nggih Janaka menika. Janaka Arjuna Permadi. Sami nggih. Sami menika nggih naminipun. Menika kuwatah sanget. Kuwatah sanget. Nah, kalau ora Prabu Pandu rak pikantuk 3 nggih, pikantuk putih boyongan 3. Nggih. Kunti, Madrim, kalian Gendari. Dadipun Sundari kala wau kan kanyatan Arya Suman kawon kalian Pandu. Nggih. Mbak Yuni pun dipun caosaken dados 3. Ning dipun pasrahaken sedherekipun sepuh. Ing kakangne wau. Nggih, Prabu Dastarata. Sanggit dalang wonten ingkang ngaten, sanggit wangsul sanggit. Dados mangke para pamirsa, para sutresna budaya ringgit menika dalang menika sami gadah sanggit. Ning mboten badhe singlar, mboten badhe medal saking koridor sejarahing. Tetep wonten koridor yang sama nggih. Wonten nggih menawi kula kemutan Kinarta Sabda. Kinarta Sabda niku bolong wah sampun ke jaman rumen ke jaman saderengipun timbul, saderengipun ana Mesir utawa dalam sepuh sanget kok. Wong sedanipun kemawon ndemung kantu tahun 1980 nggih sedanipun. Nek mboten kantu lho. Menika nyanggitipun ngaten, Kinarta Sabda dalang kondang dumugi mantra negari menapa menika. Dastarata menika sinasa wuta ning gadah perasaan yang tajam lah. Jadi intuisinya, intuisinya indera yang ke-6 ya. Indera yang ke-6. Main menika. Main. Saya bedal nyepeng Kunti. Moh aku nek ora iki anake ming 3. Oh. Nyepeng Madrim. Dek. Wah, moh iki anake ming 2. Sareng nyepeng Gendari. Dek, nah iki pilihanku. Iki besok anake 100. Saged ningali saged ningali amargi saking menika wau angasah mengisi budi. Dipun asar landhep. Nggih. Ngantos yu sedaya menika peparingipun ingkang maha kuwaos, peparingipun sing gawe urip nggih.
Nah, Dewi Gendari prak mureng. Lah ngerti kuwi aku diboyong Pandu, ya aku kudu dadi bojone Pandu. Kok malah dineki kamase wae sing wuta. Ora trima aku, yo Pandu. Kowe gawe gelaku. Seksenono jagat saisine, turun kulan turun musuk memungsuan. Ngaten. Nah, ini versi Kinarto Sabdo. Versi dalang lain, ini lah intinya pun sami. Sami Gendari ya jadi bojone Destarata, saya jadi anak 100 tenan, kagungan putra 100 saestu jeneng Soto Kurawa. Soto itu tegesipun tak 100. Nggih. Dosa. Soto 100. Soto leksa. 1000. Nah, makanya ngantos yuta, ngantos triliun, ngantos 74 kilogram. Wangsul rembak sekali nggih. Menika nggih sampun pinesti kelawan janji. Oh, dadi mulane kok Pandhawa iki kok tansah congkrah. Mongko anak enom anak tuwa. Lah gitu. Oh, Destarata kang gadah rai naminipun Pandu. Nggih. Nah, iki kakang adi to. Mongko Kurawa putra Destarata, Pandhawa putra Pandu. Wong anak enom anak tuwa lho. Oh, congkrah terus. Ora tau akur. Mergane kalau niku Nggih, kenging ipat-ipat nggih kalian ingkang boten rebutan negari. Monggo rene negari Ngastina nalika saderengipun Ndawa sami menapa derengipun menika lahir menika putra saking Dewi Madrim nggih. Dewi Madrim kalian Prabu Pandu Dewanata nurunaken putra kalih jeneng kembar kemanehan. Gangsal, nomor gangsal menika. Menika. Nah, kula sedewa to. Puntadewa Werkudara Janaka kaliyan nang kula sedewa ora jangkep Pandhawa. Nggih. Bocah Pandhawa. Aten. Saderengipun menika lahir, menika Dewi Madri menika nyidam. Nyidam. Sinuwun, nah dados wis sebatan nggih. Sinasana garwa nggih. Seorang istri terhadap suami, tapi kalau suaminya itu raja, menika mboten kangmas. Ning sinuwun. Sinuwun. Nggih. Dados menika garwanipun Prabu Puntadewa sinuwun. Nggih. Sekedap menika Nakula Sadewa. Nggih. Menika ingkang putra kaping gangsal. Sekawan kembar to menika? Kembar, nggih. Menika menapa dipun boten pun sebat akhire putra 6 ngaten? Lho kok 6? Niki? Lah tunggal kalih 3 sekawan gangsal. Berarti kembar niku putra sekawan nggih, Ya, kaping sekawan kalih. Nggih, lah kembar nggih. Nggih. Terus menapa Pandhawa menika wonten gangsal menika mboten terus akhirnya sing terakhir menika piyambak nggih. Kembar. Oh, ngaten nggih. Ki Suprajadi samangke kita pun lajengaken malih anggenipun menika cariyos wayang semakin dalu semakin luar biasa nggih. Kula dados mangertos menika ngangsu kaweruh. Oh nggih, sareng-sareng. Nggih, sareng kalian Ki Suprajadi. Ananging samangke sanggura kadang panjenengan ingkang sampun kersa pinarak wonten whatsappipun Radio Gemilang matur nuwun sanget mbok bilih samangke saged pun aturaken dipun waos nggih sareng-sareng. Ananging bibar sakmenika wonten pariwara ingkang badhe kapiyarsa kula aturi tetep nyawiji mawon wonten 96.8 LPPL Radio Gemilang jendela musik lan informasi.
kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Dih, serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Dok, lihat nih Dok, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih Bu? Lihat nih loh videonya. Ya ampun Bu, ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya? Iya kan? Nih aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan diedit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Waduh, blai iki ono turis mrene. Excuse me, sir. Yes. Where can I tour sightseeing nature in Magelang? Yes. What? Yes. Bus, kong mung yes wae. Kuwi pengen delok destinasi wisata nang Magelang. Kondono wae aplikasi Jelajah Magelang. Mau kunjungi destinasi wisata di Magelang? Download aja aplikasi Jelajah Magelang di Play Store. Bagi Anda yang ingin juga mencari produk UMKM di Kabupaten Magelang atau mau promoin produknya secara gratis, klik aja s.id Jelajah Magelang. Bisa juga di jelajah.magelangcup.go.id. Alright, let's go and jelajah Magelang. Download sekarang.
Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Borobudur Semawur. Sagung Brogadang panjenengan tasih sareng-sareng nyawiji wonten giaran Borobudur Sumawur lumantar 96.8 LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Matur suwun sanget ingkang sampun kersa pinarak wonten WhatsAppipun Radio Gemilang utawi ingkang sampun kersa pinarak lumantar kanal YouTube mawi Gemilang FM Official. Lan matur sanget ingkang sampun nyawiji saking awal dumugi sakmenika tasih lumayan dumugi tabuh sedasa sawangi nggih. Lan sakmenika Ki Suprojadi tasih ngrencangi kula panjenengan sedaya wonten giaran Borobudur Sumawur lan kula sampun ngaturaken kathah cariyos pawayangan ingkang dalu menika dipun juduli Sang Pandhawa. Sang Pandhawa. Dumugi pundi kala wau? Nggih, kita lajengaken para pamirsa, para pandemen utawi para sutrisna budaya Ringgit Purwa utawi Ringgit Wacucal. Keng menapa wae, Bu? Cucal menika ora basa krama tegesipun lulang. Kulit Wacucal niku nggih. Lulang. Nggih lulang, wacucal cerma. Cermanya nggih kulit nggih cucal menika nggih. Menika dipun wastani Ringgit Wacucal. Kita lajengaken nggih Mas Yuda nggih. Monggo nggih. Kula nggadahi pengangkah mugi-mugi wontenipun giaran kados ngaten menika para generasi penerus saged methik lelampahan-lelampahan amargi wayang kuwi dudu wong, ning wayang kuwi nggambarake lelakone wong. Leres. Nggih lumantar. Para pujangga menika ora anggenipun kala wau panjenengan raos-raos. Menika cerita saking India nggih, Ki Supraja nggih leres Mahabharata. Ramayana menika saking India. Menawi Mahabharata menika ingkang nganggit Resi Wyasa. Resi Wyasa menawi Ramayana ingkang nganggit Resi Walmiki. Wonten ingkang nyebat resi, wonten ingkang nyebut empu Walmiki. Resi Wyasa. Lah ampuhipun para pengarang nggih saking mrikanipun menika Resi Wyasa. Resi Wyasa itu masuk di dalam cerita. Jadi si pengarang ini masuk ke dalam cerita. Itu Resi Wyasa wonten mbahipun derek. Nggih. Resi Wyasa menika Kanjeng ramanipun Prabu Pandu. Kanjeng Rama nipun. Padahal Resi Wyasa menika ingkang nganggit, ingkang ngarang. Ini masuk jalan cerita. Mula lajeng saged mencorokan itu saged menjiwai sangat. Menyutradarai dirinya sendiri. Nggih. Mangke saged dipun kita ramuaken dene ingkang Sang Pandhawa nggih. Putranipun Prabu Pandu Dewanata ingkang patutan kalian Dewi Madrim. Nggih. Dewi Madrim menika putri saking Mandaraka. Dewi Madrim menika kagungan sederek sepuh kaya Kang Mas Narasoma sak sampun dados ratu dados Prabu Salya menika. Dados Prabu Salya. Lah Dewi Madrim kalian kalau matur nalika Dewi Madrim menika wawrat sepuh, bobot sepuh. Menika ora nggadahi panyuwun dhateng garwanipun nggih dhateng Prabu Pandu. Sinuwun sinaso kalian garwanipun nyebatipun tetep sinuwun amargi menika ratu. Ratu nggih. Sinuwun kula nggadahi panyuwun
kula kepengin lelono. Nah, di daerah sakmenika ya wisata lah. Kepengin lelono ning namung tiyang kalih, Srimbit tiyang kalih. Kalian garwanipun? Nggih, kalian garwanipun. Wah, lah mbok iya Aming seneng-seneng wisata ya, bahasa kasar pun wisata. Pados angin ya. Makan angin ya. Ambek ya. Neng, lho kok nganggo neng wonten nengipun. Kula kepengin anggenipun Srimbit kula kalian Paduka Sinuwun menika kedah nitih lembu. Nitih. Ning lembu titianipun Bathara Guru. Bathara Guru menika ratuning dewa ingkang kayangan wonten ing Suralaya. Nyuwun syarat menika. Syarat. Kula purun. Nah. Pun nyuwun wala mbok iya lah Prabu Pandura lajeng nuruti jabang bayi nggih. Nika wonten tasih wonten ing kandungan. Aku ora nuruti matri mung nuruti panyune jabang bayi. Apa dikaya ngapa? Kudu tak turuti wong. Istri muda. Lajeng Prabu Pandura sowan kan ngesanipun Bathara Guru. Nggih. Wala-wala menapa pukulun awrat sangganipun kula nuruti nyidamipun simah kula. Lho, lah bojomu ngidam apa? Ngidam Bathara Guru nggih nganu kaget nggih. Kaget lho kok. Nuruti anu kok rene. Kanyatan Diajeng Madrim menika nyuwun lelono wonten ing Dirgantara. Ning nitih lembu andini titian Paduka pukulun wara duka yayasinipi ora patut banget kuwi ngatasi jalma lembah kok lembu andini iki titianku ora ana sing iso kuwi lembu sapi ning sapi mustikaning sapi ora ning sapi sak baene kuwi sapi lembu andini kuwi sapi mustikaning sapi lembu mustikaning lembu mboten menapa malih namung saged dumugi pecah dadi kula lampahi sager kula saged minangkani pamundhutipun simah kula utawi garwa kula pun Madrim notol terus pokoknya mendesak lah kalian Bathara Guru ndesek terus ngangsep pokokipun kula kedah dipun paringi ngampil lembu andini ya amarga saka wangkotmu amarga saka wangkotmu Pandu tak turuti ning ana bebanane rampunging kowe lelono brata kowe bakal ndak banjut dibanjut menika tegesipun mati paksa sabibaripun nggih banjut namanya keliling Dirgantara menika nggih dibanjut amargi ageng tresnanipun kalian kang garwa Dewi Madrim kala wau kula sampun matur pukulun menapa malih namung saged dumuging pecah dados ndek pengamun-amun kula lampahi seksane jagat saisine yo tak idini lajeng lelono Srimbit nah wonten niku wonten ing lampan yang wonten di Pakelian yo tentu kemawon langkung komplit critanipun salebetipun lelono brata nitih lembu andini menika ora wonten bab-bab ingkang ya menika nggih dangu amargi nggih menika wau lelampanipun dasaran rampung mampir nggih nggih tentu kemawon nggih nah sak sampunipun rampung nggih wis jumbuh karo janjimu Pandu sak rampunge gawe lembu andini kok kondur ning kayangan Suralaya kowe saiki tak banjut
dibanjutnya ditagih nggih. Nggih tagih dipun banjut menika tegesipun dipateni dipeksa dijabut kanthi peksa. Ning gandeng sampun nuhuni sabda Pandhita Ratu, sabda pangucap Ratu karo Pandhita ora ana ngendika kaping 3 kaping kalih, ngendika sepisan dados ora paribasane ora ana paribasan kok itu didilat meneh. Nah, saderengipun menika lahir Pandhu sampun dipun banjut dhateng dewa pun jabut kaliyan Yamadipati hingga wonten ing bapanipun sampun pejah. Nah, lajeng peleng kaliyan Prabu Dastarata kaliyan kangmasipun. Kang Mas, bicara Kang Mas menika anak kula tasih alit-alit malah menika nembe kemawon lahir ingkang kembar. Nah, kembar lahir kembar nggih dipun paringi nami Pinten Tangsen. Pinten Tangsen. Niku basa menapa niku? Menika piye basa pedalangan atau basa pewayangan. Kembar menika Pinten Tangsen. Menawi sampun dewasa mangke menawi wonten lampahan babat wana merentani, babat wana marta. Menika mangke sedaya kepanjenengan Jim. Nah menika kepanjenengan Jim kembar nggih menika Nakula kaliyan Sedewa manjing dhateng Pinten Tangsen. Jim menika. Jim sedaya Jim iku wonten gangsal. Nggih. Jim Yudhistira manjing wonten Kangka, Desa Kangka. Jim Dandung Wacana manjing wonten Werkudara, Bratasena. Jim Kumbang Ali-ali manjing dhateng Permadi. Jim Nangkula, Jim Sedewa manjing wonten Pinten Tangsen. Dados Nangkula Sadewa menika asmanipun Jim. Ingkang prasuk niku. Aku tak manunggal nang ragamu, jenengku nggonen. Ning kanyatun jebule ingkang kondang malah jeneng Jime. Nah, Nangkula Sedewa ta. Nek generasi muda ta ngertosipun Nangkula Sedewa. Pinten Tangsen ta? Pinten Tangsen. Malah asing niku. Anaminipun Pinten Tangsen. Nah, sambil lahir Pandhu pun banjut dateng Yamadipati. Amargi dewa menika dewa ingkang tugasipun njabut nyawa menika Bathara Yamadipati. Yamadipati. Lah kala Sang Hyang Dharma ingkang mundhut garwa ingkang mundhut putra Dija Kangkala dipun mundhut putra Dharma menika dewaning katentreman. Teng Bathara Wisnu uku wonten dewa wonten 3 dasa. 30. Nggih, menika dewa Tridasa, dewane wonten 3 dasa. Bathara Basuki, Bathara Brahma, Bathara Penyarian, Bathara Masna. Hah? Tugase piyambak. Tugase piyambak. Nika wonten ing pewayangan ngaten, wonten ing cariyos pewayangan dewa gadhane piyambak. Wonten Bathara Kuwera menika dewaning bondo. Bathara Kuwera nggih. Bathara Brahma ngawasi menapa Bathara Brahma? Menapa iki? Lha nggih Latu geni nggih Brahma. Wonten Bathara Wisnu, wonten Bathara Masna. Sedaya Latu menika. Menapa ingkang nggih yang menguasai api, dewa api itu Bathara Brahma. Sebat Brahma. Nggih, Brahma ora tegesipun ora api nggih. Wonten Bathara Basuki, wonten Bathara Penyarian, Bathara Masna. Wah, kuatah sangat dewa iki 3 dasa menika wau. Nah, wonten dewa yang kembar Bathara Aswan lan Aswin. Nah, menika ingkang Pinten Tangsen pinundhut putra diaku anak kaliyan dewa Aswan kaliyan Aswin. Nah, niku. Dipundhut anak. Saya pinundhut putra dening dewa sedaya kala wau. Nah, ngaten wau sareng menika lahir Pandhu dipun banjur nek saderengipun
Pandu derek Bathara Yamadipati kan welingan kalian Kang Masipun. Kang Mas Dastarata kula ngrumiyini negari Ngastina ora pengen dados ratu Prabu Pandu Dewanata. Negari Ngastina kula titipaken wonten panjenengan. Benjang menawi anak-anak kula menika sampun dewasa, menika sampun akil balih, benjang negari kula aturi maringaken dhateng anak-anak kula menika. Ning kula tasih lare-lare, dereng wonten ingkang tasih lare sedaya, dereng wonten ingkang dewasa, benjang sak wanci-wanci sampun dewasa, negari Ngastina kaparinga dhumateng Pandhawa. Mula judulipun utawi irah-irahanipun dalu menika Sang Pandhawa. Ngaten. Oh iya. Tak estokke di Andung Basuki kowe ya wis kowe nderek karo dewa wong kowe wis pasti kelawan janji umurmu ya mung tekan semene. Negara Ngastina tak urusane sik. So nek anak-anakmu wis akil balih, wis dewasa, wis bisa nglenggahi dadi ratu, tak pasrahne ning anak-anakmu. Nggih Kang Mas, matur nuwun sanget. Pandhawa dipun tilar, Pandu derek nika dipun banjut menika wau. Nanging gancaring carita kala Prabu Dastarata pikantuk putri setunggal kala dipun caosi ta. Jenenge Dewi Gendari. Oh iku iso anake 100. Saestu. Lah ngentosi menika ngentosi dewasanipun ora baraan lah. Pandhawa kula ora baraan. Umuripun namung sareng wae. Sareng. Lah sareng menika ageng. Lho. Lah ingkang dados pembisikipun rak ya tetep Sengkuni. Antagonisipun. Trigantalpati rak rayinipun Gendari, monggo Gendari garwanipun. Nah, dipun bisiki sinuwun menawi negari Ngastina menika mangke dipun paringaken dumateng anak-anakipun Pandu. Lah putra panjenengan badhe manggen ten pundi? Wong 100 lho. Wah iya iki. Pasti ya. Lha wonten puguh. Jujur kok Dastarata. Ora iso. Iki negara Ngastina tetep wae Pandhawa. Aku ora gelem ya. Nek dipun gosok ndira saben dina dipun gosai Sengkuni menggunakan Gendari sebagai permaisurinya. Wis kudu merengek. Lah berhasil to. Nah, akhiripun Ngastina mboten dipun paringaken Pandhawa, ning negari Ngastina dipun paringaken Kurawa. Sata Kurawa. Lah undraning apa to sebab mbok lakon apa wae kok mesti Ngastina kuwi perang karo Pandhawa. Monggo janipun Pandhawa niku namung wong niku nggih sampun gadah negari ya mbak kok. Amarta to. Tiwaranipun Abiyasa. Dadi terus Abiyasa niku sampun kados dene pikantuk wisik utawi cara basa anipun wis priksa sadurunge winarah. Nggih. Hampir tahu sebelum yang terjadi. Wah besok mesti putuku saka Dastarata karo putuku saka Pandu mesti sudah cerah. Wis tak sedianane negara. Ning tasih ketutup tasih arupi wana ngoten. Ben berarti ya ben babat dhewe. Anggo mangane dewasa terus babat. Dados cariyos Pandhawa niku malah memerangi Astina nggih. Lah nggih. Merga nika kala wau. Nah, janipun nika nggih. Padahal niku negarane piyambak. Lah nggih. Oh, nggih. Ingkang kala semanten ingkang jumeneng nata Prabu Pandu. Nggih. Sing Astina amargi Prabu Dastarata wuta ora anu lah mosok wuta arep dadi ratu. Dadi ratu Prabu Pandu Dewanata. Nek cara salah Dewayana. Terus mboten benten
Prabu Pandu Dewanata nggih leres, Prabu Pandu Dewayana nggih leres. Nggih sami ngoten kemawon. Nika lajeng lah kalau ora gendari rak sakit hati wae. Nggih. Manapun bedegel aku ki kepengin dadi bojone Pandu kok malah dikeki kamase sing wuta. Arek kalau sumpah ya. Pripun wae Mas Ida? Sumpah wae pripun? Padri mau langsung gendari lak sumpah mau. Turunmu. Nggih, sing 100 niku. Nggih. Turunmu lan turunku sok momungsuan. Ilo-ilo dirasa menika nek ibu lho terutama nggih. Ibu menika aja sok kala mengo. Nek ngendika ya sing apik-apik wae. Sebab pangucap kuwi padha karo panjenengan. Lah niku kok sumpah to. Turunmu karo turunku sok memungsuan, ya memungsuan tenan nyatane lah. Mulane wong ki aja sok nyepatani. Nah, mila dalu menika kula remen sanget mugi-mugi filosofi pewayangan ingkang kita babar dalu menika mugi-mugi saged dipun tampi dening masyarakat pewayangan mriginipun utawi umumipun sedaya masyarakat Kabupaten Magelang bisa menempatkan diri, saya harus bagaimana. Negara, apa yang sudah saya berikan kepada negara? Jangan sampai negara sudah memberikan apa kepada saya. Balik nih. Nah, menika saweg taler ingkang winjang kalajengaken wonten ing sejarahipun para putra Pandhawa, para putra Pandu lan putra Dastarata. Kepiye kok tuancah memungsuan terus Pandhawa karo Kurawa. Dan tembuk-tembukan ingkang menang nggih Pandhawa, mboten lampahan kok. Ingkang sae menika. Ngaten ingkang kita teraken bila wekdal sampun tasih. Oh, tasih wonten. Lah mari tasih kita lajengaken. Kalau wau kula rak matur. Sing jenenge ibu kuwi lha dirasa aja sok ngucap sing kala mengo sing tembung sing ala. Ngucap sing becik. Wong ngucap becik urung mesti tak. Kedadian becik. Napa kok. Ngucap sing boten becik. Pramila saking menika napa intinipun filosofi ingkang kita sinahani menika wau Pandhawa nrimo wong ya wis disediani negara dhewe karo mbae yen niku ngamarta wong ngono lha nggih anu abiyasa menika ora kagungan putra 3 abiyasa kagungan putra 3 Dastarata Pandu Yama Widura. Tiga cacat sedaya. Pandu ini kan bisa cacat. Cacat. Dastarata cacat wuta. Pandu ini cacat gurunipun tengeng. Oh. Tengeng. Ning bagus. Yama Widura pincang. Janipun wonten sejarahipun kula kinten kok karena itu ada unsur sex education-nya itu nggih mulai dipun dikesampingkan. Ya, dianu rumiyin. Nika apa sebabe kok biasa kok putrane telu kok cacat kabeh. Oh, mergane niku nggih. Nggih, niku ada. Kausalitasipun. Oh, ada. Dados. Nah, wangsul Sang Pandhawa nggih. Menika Sang Ajata Satru, ya Prabu. Namanipun nggih Kangka. Puntadewa, Yudhistira pikantuk saking Jim menika wau. Lajeng Prabu Guna Talikrama. Dharma Kesuma. Sang Ajata Satru. Kalau ora kula aturaken gadah Ludira Seta, getih putih. Nggih, ngamaken lila legawa. Dipun purmawon Ratu Sabrang dumugi aja meneh kok ming bondo donya. Mbok nyawaku dijaluk tak wehke. Nah, menika
Undang namipun Lilo Legowo ing griya. Lilo Legowo. Nggih, anggenipun ngasta wonten ing negari Martola. Gancaring carita kala wau intinipun filosofinipun rak yen manungsa iku ora ana sing sempurna. Nggih. Puntadewa menika nggih mboten sempurna mosok sakmenika Lilo Legowo. Nek ning bondo dijaluk ya ora apa-apa. Apa negara dijaluk ya ora apa-apa. Ning bareng garwa. Nah. Bojo dijaluk kok oleh. Menyakitkan hati mboten. Nah, karena manusia tidak sempurna. Terlalu jadi lepas kontrol, artinya lepas kontrol yang negatif. Sok damel susahipun kawula, dados susahipun para sanak sederek amargi saking romanipun menika wau. Wonten gayah badhe nyuwambil pusaka angsal. Kalimasada kok diulungke. Mau Kalimasada menika nggih gegebenganipun tiyang sak negara kok diulungke. Ada bahaya untuk negara. Oh ya nyahnya. Ning ya kudu ana sing di ning kok nyahnya kabeh lah menika karena manusia itu tidak ada yang sempurna. Tidak ada yang sempurna. Filosofi ini lah. Katakan contoh. Mangke kadang bakal tasih tapi mangke anu. Lah menika Werkudara. Werkudara menika ya masih banyak baiknya lah dengan jeleknya. Werkudara dijujuk Werkudara wonten mawon nggih. Niki langsung sekti mandraguna. Duwe aji kuku Pancanaka. Nek perang cetha ora ana sing ngalahke nek perang. Wong nek ujaring Ki Dalang niku kukune Pancanaka landhepe 7 penyukur. Lah, 7 penyukur itu jonggoripun kartu apa ya 7 penyukur? Yo pokoknya intine landhep banget. Ngoten mawon to. Oh, lek besok dhewe nyukur lak landhepe kaya ngono, tiga ping 7 karo nah 7 penyukur. 7 penyukur. Ning menika nalika perang kalian yo kathah yang dipun pejahi, kathah mejahi menika. Ya seneng ketulung. Seneng ketulung ngayomi wong sing artinya itu melindungi orang yang lemah. Ana menika mejahi angkara murka. Lah nggih mejahi angkara menika lak tetep mateni. Jeng. Kathah sing dipejahi niku lakon Wirata Parwa niku. Rupa Kenca Rupa Raja Mala. Ya betul, itu yang dibunuh itu adalah orang-orang yang berbahaya terhadap negara dan memang Bilowo dulu namanya, Bilowo nama samarannya Bilowo. Bilowo memang ditugasi oleh raja. Kalian pernah Gumat Swapati, iki ana retu, iki kok ana adon-adon kowe tak dadekke jago Wirata, gelem. Dadi jago adu. Nek sing ditu wong adon-adon nggih saking Wirata sing pun apa najengaken Bilowo, jagal Bilowo ta Werkudara. Mereka Rupa Kenca Rupa Raja Mala, pecah sedaya. Kan tetep membunuh. Kan tetep membunuh, mereka tetep mejahi. Tetep mejahi menika. Menawi wonten ing nyuwun sewu. Wonten ing kitab Taurat, wonten to hukum yang dibawa Musa itu adalah janganlah engkau membunuh. Nah, ada itu pepaken namanya itu pepaken sedasa. Wonten ing kitab Taurat wonten sira aja memateni. Lha kok kuatah dipun pejahi walaupun dengan alasan yang kuat. Kathah dipun pejahi nalika pungkasan Baratayuda menika musuhipun Dursasana. Dursasana dipun beset-beset kulitipun, dipun sempal-sempal balunge. Menapa lengan kiwa lengan dipun sempal-sempal pun beset. Gak sadis. Wah, Werkudara. Kagem kukune niku. Kukune niki. Terus yo mateni wong salah.
Wong kepe negara sing mestine dudu duwekmu kok. Nek iki bener ning ora bener. Perkutune iki bener ning ora bener. Ya ngono. Ning aja ngono. Lah ra ngoten jenengan sing neraske ngono ya ngono. Ning aja ngono. Lah niku lho sadis di luar batas-batas kemanusiaan. Lah kok ngono ya perkutune. Lah itulah bahwa manusia itu tidak ada yang sempurna. Pilih menungso menika mboten ingkang sempurna. Werkudara ya sekti nggih ngayomi, nggih nulungi ning kejawi nulungi ngayomi ning piyambakipun ugi kedah tumindak ingkang mboten sae. Di sisi lain nggih. Ngaten nggih lajeng ingkang ketiga. Amargi dalu menika filosofinipun nggih, pethikanipun. Nggih. Dalu menika kita namung pethikane para pamirsa para sutresna budaya menika saged methik lelakone Pandhawa kaya ngono. Jeblane ya pancen manungsa kuwi mulane banjur nek karo wong liya kuwi aja banjur wong seneng ora kurang pengalem, wong sengit ora kurang penyacat, aja nganti nganggo dasar kuwi. Kudu nganggo dasar yang jujur, nek iya, nek ora ya ora. Abang nek abang, ijo nek ijo. Aja mergo kowe seneng kowe abang kok mongke ijo. Nah, aja mergo seneng. Cara basa Inggrisipun like dislike sampun ngantos. Muga seneng karo seneng. Lah menika Janaka nggih ngaten. Mun sekti mondro kuno pinter jemparing. Pokoke menawi bab kaprigelanipun kasektenipun mboten ngujiwani menika. Pinter jemparing lajeng perang kalian nitih kuda, nitih jaran ya kan kuda perang nitih jaran saged. Jadi ini ya kavaleri juga infanteri. Bu pinter sangat menika. Komplit nggih. Ning nggih menika nggih kathah mejahi. Kathah mejahi menika. Kathah mejahi kula nate mireng kaya biksu kae mbok semut nyokot wira wis paten iku jeneng di. Nah, cek. Lah niku tentu kemawon filosofinya ajarannya ya memang tinggi. Lah Janaka jenengan lah malah ingkang sok digebyah uyah. Wah, juwana bojone pirang-pirang. Lah janipun garwa menika garwa ingkang dipun garwa dening Raden Janaka garwa miturut mboten namung nuruti sak aluamah, mboten namung sak nuruti sak amarah. Ning banyak unsur supiah dan mutmainahnya. Jadi atas petunjuk orang waton amargi nalika Janaka pikatuk Sembodra niku ora wis bisa nurunake sejarah ratu, bisa nerusake sejarah ratu. Ya Sembodra pancen niku kejawi Sembodra unsur Kandi wonten Larasati kuwatah sangat ben saged ngetang. Terus dene Dewi Manuhara. Dewi Manuhara. Manuhara nggih. Ya kebet. Niku kathah mejahi ya. Mangke kula lajengaken ya wonten peklo. Lajengan mangke pejahipun. Nah, menika nggih nggih janipun sektining menika seneng pamer. Mangke sedewa menika seneng cara basa Indonesia sombong. Seneng pamer. Nggih. Sombong, lajeng sok gemagus. Ya pancen bagus, ning sok adol bagus. Nah, menika ugi wonten catatipun. Lah, mangke dumugi puputing Yuswa tiyang gangsal menika, unik panjenengan mangke menawi mirengaken saged ternyuh pramila menawi dalang ingkang anggonipun bolang menika sepenuh hati di dalam membawakan, dihayati sungguh-sungguh, penonton saged nangis. Mengikuti lampahan yang badhe kula jelasaken menika mangke nggih. Wonten ing lampahan
Kalimasada kawedhar. Menika pejahipun Pandhawa menika. Pejahipun Pandhawa. Mboten sareng to menika. Ya mangke rumiyin, mangke. Wektalipun sami ning saatipun sami ning wektalipun ingkang mboten sami amargi sami menika urut kok. Pejahipun urut. Tur mangke pejahipun menika mboten kok sing tuwa sing sedari niku mboten. Sing cilik dhisik. Nggih malah sing akeh. Lah filosofi to. Kok malah sing ragil sik sing lah. Menika kala semanten Kak badhe minggah Redi Himalaya. Wah, margi menika aslinipun saking mrika. Redinipun ya Redi Himalaya. Menika rak pamit kalian gawanipun diajeng Drupadi. Gawanipun diajeng aku bakal munggah gunung arep. Jajanipun nggih pokoke pun wis aku terus terang ngono iki aku tekan titik wancine pokoke aku arep munggah gunung Himalaya. Diajeng ora sah melu. Kowe nang kraton wae ngembani putumu dadi ratu Parikesit. Lah, yo filosofi malih. Drupadi nangis. Sinuwun bondo kula donya menika namung paduka. Nek paduka manggih tumekeng palasra kok kula mboten nderek saeba suraing jagat. Kula tetep nderek. Amargi tresna kula lair lan batos. Baik suka maupun duka, saya adalah istri Sinuwun. Nah, ya ta. Poipun dados menapa ndek pengamun-amun tetep kula nderek. Wis ayo. Menapa menika sampun kraos. Sampun kraos. Mbok menawi kemawon malah sampun dipun blakakaken. Tetep nderek minggah gunung. Nah, menika pamit kalian adinipun. Dimas Werkudara pun taji Karang Wopo. Waktu dene iki pun Kakang bakal munggah gunung Himalaya. Gandeng gunung Himalaya kuwi kowe ning negara wae. Pun Kakang tak munggah dhisik. Biyen wis prasetya, wis janji Pandhawa 5 kuwi ndok sak petarangan saupamane mukti siji mukti kabeh. Tiji tibeh mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Sumpah niku. Tiji tibeh mati siji mati kabeh, mukti siji mukti kabeh. Saiki Puntadewa Kakang utawa Kakang Puntadewa arep ning endi aku kudu melu. Kudu ngetutke. Ya nek wis ora iso tak pambengi ya ayo. Ning iki munggah gunung ora barang sing ora enteng. Apa kowe karo aku iki? Wah mesti kuat aku to. Ah ngembe to? Lah menungso mboten sempurna. Ngembe cuma monggo urung karuan Puntadewa. Mangke wirangipun mangke nandang wirang mangke. Janaka. Kula ki nderek Koko Prabu. Kula mboten badhe amargi mukti siji mukti kabeh wis dadi prasne ndok sak petarangan saupamane. Mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh kula tetep nderek. Nderek. Nah, lah semanten iki menika. Nang Gusti kula iki Koko Prabu kula tetep nderek. Kula tetep nderek Koko Prabu kula tetep nderek minggah gunung. Ya sayo. Lah menika nalika badhe minggah gunung Himalaya menika wonten salah setunggal nuwun sewu wonten segawon. Wonten segawon kang ngirit niku. Nek dawuh segawon menika malyanipun Bathara Indra. Nuntun malyanipun. Nuntun nggih, nuntun. Nah, saweg saking di bawah kaki gunung wis sampun nangis kembar. Aduh. Koko Prabu kula mboten kiyat, Koko Prabu mboten kiyat. Kula sampun mboten kiyat. Saweg dumugi sukuning gunung. Dereng ngantos munggah menika sampun mboten kiyat. Pejah.
Kalih-kalihipun. Kalih-kalihipun nggih singkating cerita ngoten lho. Sebelum Pejahipun menika amargi raganya tidak kuat. Raganya tidak kuat menika lajeng meninggal. Lajeng menika aduh Koko Prabu kula kok sampun telas. Sampun boten gadah daya kula. Sampun boten gadah daya. Terus pundi? Menika anggenipun perjalanan. Iya dalam naik gunung. Ya Dimas Janaka nek pancen kowe ora kuat ya wis mandeka kono ning nek aku isih kuat. Pejah. Sematan ugi niku mboten nginten to. Wong semono gedene kok kalah. Aku ora kuat Kakang, nek kowe ora kuat ya. Nek pancen Dimas Werkudara ora kuat ya niku pejah. Serat pejah. Ingkang pungkasan. Mangke wonten Kalimasada kawedhar. Nah ngaten menika lelampanipun Pandhawa ingkang saking kula jujuk saking bayi nggih, ing bayinipun sampeyan ngatos pejahipun. Menika ingkang awrat Kalimasada kawedhar pejahipun. Kanyatan ingkang pejah rumiyin tak ragil. Nggih sing ingkang ragil. Nah ingkang pejah kanten piyambak menawi dipun nalar yo mosok munggah gunung wong klemar-klemar kaya ngene isih rasa kok iki sing gagah bedeso kok wis ora kuat. Kalah iki malah nggedak sik. Nah, ngaten menika monggo Mas Yuda dipun nggih. Kula kinten menika Pandhawa pungkasanipun Pandhawa menika pejah amargi peperangan ki. Pejahipun pejah sepuh. Pejah sepuh ngaten. Dados wonten ilmu baru. Wah, nanging sampun tabuh. Nah, kita enggal nyun pamit saderengipun mbok menawi panjenengan wonten menapa closing statement nggih. Para sutresna budaya Ringgit ing wewengkon Kabupaten Magelang mekaten yang saged kula aturaken mbok bilih wonten kliental-klientunipun niku amargi mbok menawi kemawon amargi kula dalang nggih. Menawi kula sanes dalang benten malih. Menika gadah sanggit piyambak-piyambak menika mboten sah kangge perdendi. Panjenengan saged mangke wonten ing YouTube, wonten ing komentar panjenengan saged mundhut priksa mangke sak gaduk-gaduk kula caosi atur ngaten kang saged kula aturaken mugi-mugi kanthi wedharanipun Sang Pandhawa nggih Mas Yuda ya saged kapethik generasi muda kita bisa meniru yang baik membuang yang tidak baik. Nggih. Matur nuwun sanget Ki Suprojo Hadi dalang kondang wonten Kabupaten Magelang Jawa Tengah ugi wonten Jogja Jawa Barat nggih. Matur nuwun sanget dalem menika saged rawuh malih wonten studio Gemilang FM insyaallah wonten wedal dinten saged sareng-sarengan kalian kula. Nggih, sanes wekdal mugi-mugi saged kelampahan malih. Nggih. Saking murakatan mekaten giaran Borobudur Semawur dalem menika matur nuwun sanget kawigatosan panjenengan pepanggen malih wonten wekdal sanes sugeng dalu monggo rahayu.